kumpul urung do prepare alat musike. Di kingko kan jam 3 jam 4 lah. Aku berangkat ning Sangiran. Di macane wis mendung, wis dasare musime udan bolo. Ya maklum. Nah. Oh iya buat bolo-bolo kabeh sing menanti-nantinya episode bakar production. Pokoknya sabar wae. Sing penting bakar ya tetap produksi, tetap lanjut. Pokoknya sing sabar karena lagi ono ono pembenahan. Jadi kemarin kan wis produksi bolo, cuman nurung iso di upload, dirilis. Lah iki kok rencana